Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Sehat nggih, Mas Gareng? Alhamdulillah, tekan kene ra sehat ki kepiye? Lah iya, syukur. Wis nate sowan ana Laladan Ngebung? Nate, Mas, niki yen Sangiran Museum niki. Wong riyin kula nggih nate dinas, tegese dados PNS, nate dipun tugasaken wonten tlatah mriki, ning rikala taun pinten nggih kesupen kula. Oh, ngaten. Tegese mriki kunjungan dinas. Nggih. Lek Gareng, Gareng teng mriki pun nate napa dereng? Pengestune, Mas, nggih cekek demit lagi pisan niki kula. Waduh. Lantaran saking Museum Cagar Budaya kalian warga masyarakat ing Ngebung pandegane kali Mbah Lurah, jenengan saged silaturahim wonten mriki. Mula nggih nadyan lagi sepisan tetep disyukuri. Orang yang suka bersyukur akan ditambah nikmatnya atau rezekinya. Amin. Mungkin niki tombo kangen dangu mboten teng tlatah Sragen. Ngaten nggih. Nggih, ning kula nyekak lewat tol supaya ringkes, metune pitu gerbang iki lho, Gondang Rejo arah Wiwit Sida. Arahe lak Kabupaten Wiwit Sida to. Endi to kuwi? Purwodadi. Lah ya, Purwa ki wiwit, dadi ki sida. Kose. Sing jenenge wilayah, jeneng wong ngono ki ora kena dibasake, ora kena diganti. Lah wong iki saking pintere iki ngene iki. Lek ngono berarti nggen susu ke jenenge Kota Mbajul Kesupen. Lah kuwi terserah. Wong iki desane genah desa Tunas Spring. Eh, Desa Ngebung. Lah ya bong ki lak Tunas Spring to. Iya, bener. Pancen manut sejarah mbiyen laladan kene iki akeh pring. Nah. Ya toh. Akhire bareng rejane jaman diparingi nama Ngebung ngono kuwi. Nah, iki tegese ngebung ki apa? Iki sangkut paute karo awake dhewe iki. Ha, apa? Iya. Lek kanggoku ya manut sejarah mau, mergo kene akeh tanduran pring. Ah, ora, yen iki per huruf wae. Desane apa, Ngebung? Ngebung. N ki naminipun Pak Lurah, Pak Haji Tarso. Eh, Sarto. Eh, sapa? Sutar. Mergo ora tau nimbali iki dadi ki ora kecekel-kecekel. Nggih. Itu, ya ta? Terus G, apa? G. G ki guyub rukun masyarakate. Betul. Ya ra? Ya. E ekonomine racak-racak mapan. B. Budaya dilestarekke. U. Upamane bersih desa mesti nggelar wayang kulit. N. Ning dalange urung tau Cahya Kuntadi. G. G terakhir. Gareng apa meneh? Lah iki kanggo mancing iki. Iya. Muga-muga taun ngarep bersih desa awake dhewe sing ditimbali. Wau panitia sampun paring dawuh, Pak Gareng. Nggih. Insyaallah taun ngajeng mangke tetep dalangipun kula lan Madangkara Group, bintang tamune tetep Niken Salindri, ning mboten ngangge pelawak ngoten. Nggih, kula namung sagetipun wiritan BTL BTL BTL. Apa kuwi? Batal. Wes, kowe ra mangan, aku ra mangan, padha ra ngukupe. Nggih. Wong golek rejeki kok ijir. Nggih. Ning iki tenan alhamdulillah sowan rene. Pripun? Niki ujube we Kenduri Agung. Nah, sing tak bahas ki kenduri ki apa? Yen Kenduri agung, menika yen agung nggih. Genah gedhe, Nggih. besar. Nggih. Kenduri ki apa? Menawi maknanipun menika sujud syukur utawi ucap terima kasih para warga masyarakat Ngebung dumateng Gusti ingkang nyipta jagat kang sampun paringaken malembaring kanikmatan. Terlalu panjang, tidak tepat sasaran. Lah ngono kuwi malah nyerang aku, taun ngarep njaluk padha mangkate ora. Lah wong-wong ki dikei masukan, menterjemahkan ki supaya ketok cetha lan apa iso ditampa. Kenduri Agung. Ken ki kencangkan persaudaraan antara kita. Lah iya bener. Ya, Tanpa ada kekompakan dari panitia dan masyarakat, mokal kaya ngene iso mawujud. Kejaba ngono wong kenduri iki mesti wong akeh, ora ana kenduri kok ngedepi wong siji tok, ora ana. Mesti kencangkan persaudaraan di antara kita. Dua hal yang dilaksanakan, yaitu spiritual dan sosial kemasyarakatan. Ah, iya. Cerdas angger pelawak iki wis lunas ya cerdas, Nduk. Ya, iki lak dalam rangka golek tambahan to kowe iki. Lah iki sing penting ridho ilahi yang kita tunggu-tunggu. Jadi begini ini ya menanti ridho Sang Pencipta yang Maha Kuasa. Betul. A. A, lho kok A bareng kok? Lagi Agung. Aku ora melu Agung kok. Oh Aku iya, Agung budal kok dhewe kosong. kok. Oh iya. Wah, aku tanggapan dhewe, aku ora dijak mosok kon melu. Nggih. Ini adalah Museum Manusia Purba Sangiran, klaster Ngebung. Lah, Sangiran per suku Sa. Iki yen iso kudu plus-plus lho iki. Apa kuwi? Ya tambahan. Ya ora, kewajibanmu pancen ya menerjemahkan kuwi kok. Saiki saat ini dipimpin oleh Pak Wahyu, ya ra? Bener, Mbak, bener toh, Mbak? Oh iya, bener ya. Lho lho, wong aku ki kaki tangane kok. Mung dadi anak buahe bangga reng ora. Lho lho iya no. Ngi. Ngi iki ngimpun barang-barang sing bernilai harganya untuk dikoleksi. Ran. Rancangan belanja dan rancangan apa program-program itu langsung dari Dirjen Purbakala. Ya. Sik, aja marem sik. Kecamatane Kali Jambe. K. Ki suwe-suwe iso tekan bupati lho iki. Kaki kabupatene melu Sragen. Betul. Li. Angel iki mudiar kowe. Ayo. Li. Iki lho li. Aja linambaran lho ya, aja linambaran lho ya. Li. Lima apa to, Nduk? Pokoke ra entuk linambaran, ra entuk lingkungan, ra entuk. Ayo liyane, ayo. Ya, golo. Lilo lega atiku. Lah gur melu penonton aku ya iso ora. Lah kepiye to? Wong jenenge wong apik ditiru kok ora entuk. Lilo legawa ora oleh. Lilo legawa ati. Ora oleh lilo legawa, ora oleh linambaran. Ayo, ora oleh lingkungan liyane, li liyane. Kowe duwe li to? Liyane, ayo. Li liyane maksude iki. Iya ya. Nah, iya. Li 59 umurku durung tau ditimbali ning kene. Wah iya. Lah iki baru cerdas. Li jam. Lho kok nganggo jam bareng? Kali Jambe. Jaman biyen nganti saiki iki lho ora urung tau ditimbali rene. Wong kon nerangne malah muring-muring ora. Ayo. Iki sing angel dhewe mburi dhewe lho. B. B. Besok kapan tuh aku ditimbali rene iki? Wes wes ora tekan ndi aku. Wes trimo nggon kecamatan kowe aja kabupaten ngelu sirahe. Neng kene kon kenduri kok malah mumet. Tahun ngarep yen wayangan muga-muga aku sing ditimbali mesti ngejak karo sampeyan. Lah carane ben sampeyan katut, terjemahkan nama saya Cahyo Kuntadi. Ra gelem tahun ngarep ra katut. Ayo selak isu ayo. Iya iya. Cah yo ha iki. Cah Blitar saiki uripe ning tlatah Solo Raya. Wah. Ya ora? Ya. Iya apa ora? Iya. Bener apa ora? Leres Pak De Gareng. Yang bener ki cungi jempol to. Iya. Jempol mudhun ayo. Yo. Yo iki dalang yo dosen. Heeh. Kun kondang minangka dalang sanggit carita. Kondang itu tulisane KO ora kun. Ayo gumantung sing ngomong sapa? Yen cara pesisiran ya kondang. Ngayal. Terus ta, tandange ngedapi-dapi. Terakhir di dipek kesi. Kaya cemawis semepak to. Aku rada protes sing ngono ku lho. Cahya Kuntadi lha kothakmu kok mbok tulisi CK iki apa? Lho, Cahya Kuntadi kan disingkat. Lah, kowe ora adil, kowe golek pangan iki dienggo bojomu kono kuwi ora Cahya Kuntadi, kudune Cahya Kuntadi dan Kesi. Dadi kane Kesi katut, dadi bojomu tetep mlebu kotak. Kok padane wayang mau piye mlebu kotak itu. Tegese nyawiji dadi siji karo kowe ngono lho. Iya, boleh, boleh seperti adil, itu. Jenenge lanang wedok kuwi golek pangan bareng ngono kuwi lho wis apik. Heeh. Bojoku sitok engkas ya, Sukesi. Ayo. Nunut sitok ae aku. Ayo. Ngapa? Sukesi. Supele yen pas sugih duit. Tapi ora duwe dhuwit kereng no apa piye? Wah. Apa enek wong mekrok? Lho ya to. Ke. Aku didukung ya aku. Ha iya. Kepoke. Ke. Mbok dike ya, ke ya. Ya boleh. Ya. Kene karo kono pancen pasangan sejati. Terima kasih. Ya. Si. Siapakah yang memimpin? Kari kowe iki karo Kesi jodoh. Ning diantara dua iki siapakah yang memimpin rumah tangga? Ya kena aku imame rumah tangga cara Islam kok. Sumpah? Iya. Maksudmu nggih napa? Kowe wani karo Kesi? Jujur ya, jujur. Pancen aku ra wani mergo wis konangan ping 3. Ora, kuwi jeneng bukannya tidak berani. Menghormati istri itu penting. Nah, nggih. Karena itu nanti menjadi teman kita hidup selama kita diberi nyawa. Amin ya rabbal alamin. Wong nakal ki dientek-entekke rikala mbiyen, saiki kudu wis tertib. Contohno aku. Contoh apane? Kowe tau wiwit manggung ning kene iki tau krungu Gareng selingkuh apa meneh karo sinden? Ya ora tau krungu mergo kowe pancen primpen kok kowe. Ha iya. Ha iya. Wong pancen iki hobi kok. Alah. Ora hobi ya sing apik-apik. Ya tumindako sing becik. Awake iki seorang figur publik yang bisa dicontoh oleh penonton yang menonton. Nah, ora mung ngomongane tok, ning kelakuane ya kudu sing apik. Iya. Kalau soal dalang itu misuh utawa apa, ini hanya seorang teaterawan. Iya. Dadi kuwi mung nglakokke wayang yang dosa muka kok ora misuh kuwi ya ora apik. Kadang sing ora ngerti kok, wah wayang kok misuh-misuh, ah dosa muka kok kon alim iki piye? Ya. Saiki aku tak takon. Mas Gareng. Nun. Aku lak cah nom, yen dukur karo sampean, sampean piyai sepuh. Nggih. Ya toh. Ini di sini sudah membuktikan bahwa yang muda lebih yang hebat dan baik, yang tua kalah dengan yang muda. Ya didelok dari sisi mana dulu? Lah sampean harus didelok kok ngendi sik? Yen kowe muni sing enom luwih apik. Luwih pengalaman. Luwih apik pengalaman, luwih enak. Sing ngomong sapa? Wong kowe uripe dhisik aku tinimbang kowe. Buktine apa? Contone piye? Lahire sik sapa? Dhisik sampean. Pengalamane akeh ndi? Ya akeh sampean. Nah, kowe pengalaman kowe kalah. Ya. Kowe ngarani pinter ndi? Ora ya pinter sing enom, apa-apa ya luwih indah sing enom, luwih becik sing enom, luwih enak sing enom. Sing ngomong sapa? Wong lahire wis sik aku kok iso apik kowe, pinter kowe. Sik lek hubungane karo enak, sing enom karo sing tuwa ki enak ndi? Lho gumantung. Lek kanggone sampean. Lah yen pas mendem tuwa wae enak. Malah mendem jere arepe sadar malah mendem barang ngopo. Lah kowe ya takonmu ya nyeleneh kok. Yen buah nun sewu, pelem sing enom karo sing tuwa lak enak sing tuwa. Sing ngomong sapa? Aku. Takono wong nyidam kae. Kuwi pada umumnya wong ora umum kok umum ki WC apa? Malah tekan ndi ora. Aja apa omong wae tetep tak bantah. Omong ki logika, Mas. Bukti lebih hebat sing muda terjadi di sini ngebung sini. Ngendi? Nun sewu. Sampeyan ngerti, nun sewu jangan bung ngerti. Ngerti. Kuwi dumadi saka apa? Pring sing piye? Sing nom. Nah, pring sing nom dadine jangan bung enak dipangan. Saiki aku takon, pring sing tuwek nggih jangan bung enak ora kira-kira? Kok sik mung gur iso dienggo jangan iku kok sombong. Lho, lah kae pring sing tuwa iki nggo gedhek iso. Dienggo apa sirapke ya iso. Ning dipangan apa ora? Lho, lah ning lak ya iso nggo golek pangan, nggo cagak ngono kuwi apa ora nggo golek pangan? Ayo. Dadi sing tuwa karo sing nom? Ya tetep tuwa. Ora iso, ora iso. Kok kaya ngapa lan kepiye tetep apik sing enom. Nun sewu, sing luwih semangat, sing luwih sigrak, malah sok-sok luwih sehat ki sing enom. Kuwi gumantung bayarane. Kok teko bayaran? Ayo tipis ya tetep. Lek ngene tegese seniman sing ora profesional. Sing seniman profesional iki walaupun anggarannya berapa tetap tampil semaksimal mungkin. Ah. Ngono. Wong ki mbok aja nyelaki kahanan. Nek iki ora perlu edel udur-uduran perkara enom. Pripun? Bener, kalau sudah nyambut gawe apapun harus kita jalani dengan profesionalisme yang tinggi. Nah, dan jangan sok nyepelekke pekerjaan. Sekecil apapun pekerjaanmu, hormatilah. Walaupun itu tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu bisa merasakan betapa hidup ini artinya. Wah. Elok. Lho lho, wong sugih iki jujur, Mas. Pripun? Kaya raya itu bukan impian saya, impian saya. Saya tidak akan mencari kesenangan, tapi mencari ketenangan. Iki omongane wong tuwa ngene iki. Kowe urung nyandak iki. Ora karo nyandak kuwi gatekne sampeyan ning ngendika, oh kaya ngono jebul piyai sepuh ki. Heeh. Heeh. Iki. Dadi jenengan piyai sepuh. Heeh. Wis tuwa. Wis. Tuwa tek ora ditebaske. Ha urung metu kentose, Mas. Tak golekke kanca Umi Hafifah. Oh. Tak tang tak dang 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 yo. Winger sik, winger sik. Monggo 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 Mbak Umi, katuran ingkang wonten ing panggung ring para miyarsa, mugi berkah, Allahumma amin. Mbak Umi datang, penontonnya pada senang. Wayang sayangku tadi, mugi aku berkah. Yo, Nduk, sampean bocah enom wajib bekti karo sing sepuh. Nggih. Sungkem sik karo yo. Iki lho, wong maju kok ngopo norma itu harus tetap dibawa. Tata krama ya, Rek. Tata krama, kandela pinter jara langit, kandela spirituale, ning norma tidak dibawa, akhirnya uripe bangsa kedungsang-dungsang. Wah, nggih. Iki ngene iki. Yo, matur ta, Nduk, Om, karo Pak D kali. Iki. Nggih, wilujeng dalu, Kek. Ora enak ya. Kek Lah, tegese pripun ta? apa? Kakek. Lah iya. Lah dicethake kakek kok ngertine kakekane piye? Mboten. Eh, aja kek to. Lah kom, kom. Kom. Kong. Kong ki rada elite sithik. Nggih. Kong. Berarti jenengan senenge di anu kong. Kong. Nggih. Ah. Nggih, Kong. Ah. Kowe jenengmu sapa mau? Kula Umi, Kong. Lah iki bocah sing membingungkan iki. Kok iso? Wis duwe bojo rung? Dereng, Duwe Kong. anak rung? Dereng. Lah kok Umi? Lah niku Umi iki ibu iki. Umi. Umi. Lah niku lek maringi tiang sepah kula lho, Kong. Lho sepah ki apa? Sepah Tiang ki sepuh. Sepah ki ampas e. Tiang Sepuh iki wis sepuh. basa aja dibasakne neh ngono. Nggih, tiang sepuh kula, Kong. Oh, Maklum kula kan sanes anu, sanes mahasiswa nganu. Apa? Mahasiswa bahasa Jawa. Mahasiswa Bahasa Jawa. Dadi Sastra. ora pinter basa Jawa. Nggih saged sekedhik-sekedhik. Apa ya jaminan apa piye mahasiswa sastra Jawa terus pinter basa Jawa? Oh, mboten Terus apa ya jaminan mesti yen ora kuliah ora pinter basa ya urung mesti. Oh, ngoten. Kowe kepengin pinter basa? Pengen. Melu aku sesasi. Dadi. Genah ta, Dok? Dadi pinter. Dadi meteng. Yo dadi pinter kok takoni bareng. Aku mbelani karo anakku Umi. Kenapa jenenge kok Umi? Umi adalah ibu. Semoga besok itu adalah doa. Semoga besok menjadi ibu yang baik dan bijaksana. Ngono lho. Amin. Ning ya saiki wis kaprah akeh bocah nom-nom sing jenenge Umi. Ora beda, mau tak bahas nang mburi. Haji kuwi tegese tamu. Betul. Tamu dikala kita sowan di tlatah tanah suci. Tanah suci, Mula ning kono haji, haji, haji. Kuwi tamu, tamu, tamu. Nah, saiki ning kene ya wis dudu tamu meneh. Mula ya diundang haji sok-sok salah. Ning bagi saya, upama diundang haji kuwi ora apa-apa. Kanggo warning, peringatan. Oh iya. Supaya langkahku tidak akan keliru karena saya pernah sowan ke sana. Dadi rambu-rambu nggih. Rambu-rambu. Lah, perune kuwi bukan karena titel. Selain itu, Mas Gareng, nun sewu, haji itu adalah rukun Islam yang kelima. Betul. Yen pancen adil, sing disebut ora mung hajine. Wong sing kulino salat kudune ya salat Gareng, salat Cahya, ngono kuwi. Ah, iya. Ya, Bener. adil to ngono kudu. Bener, mergo termasuk ning tenan wis duwe pacar apa urung? Dereng. Umurmu ki pira? 12. Ora eman-eman to. Lah, kula disakiti terus kok. Sopo? Sopo? Iki sakmene iki sapa? Sing nyakiti kowe sapa? Sapa iki? Sulomo. Sing tau nyakiti kowe sapa? Kok nganti ana bocah sapa? Sing biasane gaene ngantuk. Sapa dicethake? Cethake sapa? Sing lemu. Di. Di, Bredi. Bredi, kowe gaene nyakiti iki ya, Di. Jenenge dudu Freddy kuwi. Sapa sapa? Mas Imam. Imam Sufredi. Ya wis ngene, wis ya wong kuwi lelakon wajibe dilakoni. Nggih. Kowe yakin bahwa nanti saatnya kamu pasti akan ketemu jodohnya. Nggih, Kong. Wis golek pacar ki kriteriane aja muluk-muluk. Sing penting kowe golek pacar ki lanang urip. Wis ngono. Berarti kewan ya masuk rono berarti. Lho, kuwi lho ki. Lah, kok jare mung lanang urip. Urip. Kewan kae ya nek sing lanang urip ya ana. Loh, ora apa-apa kewan. Nadyan kewan ning kelakuane manusia. Tinimbangane Lebih baik itu. manusia ning kelakuane kewan. Nah, top. Berarti kethek oleh. Lho, yen kowe kolu, monggo. Aku wis ora arep nasihati kowe. Reng, Apa? gandeng iki bocah desa saka Pulung Ponorogo men nembang Putri Gunung. Oke. Tak bawane. Nggih. Lebet para piyayi putri ingkang lenggah wonten laladan Ngebung menika lak tebih saking kota nggih to. Nggih. Mugi-mugi menjadi putri yang hebat, solehah dan juga selalu bermanfaat untuk siapa saja. Amin. Bawani ya, Om, ya. Nggih. Coba kaya apa? Umi Hafifah. Uripku mepet ning gunung. Mila kulit kore kuning. Paitanku mung kasetyan nanging Kang Mas aja kuwatir. Pacare jenenge Bejo. Bejo apa Tejo? Mboten. Lah, kok Jo mo? Jo ki Bejo. Aja. Oh, aja. Nanging Kang Mas aja kuwatir. Lho, kok ngojo tok kok. Jo. Jo. Jo kuwatir ki Niku kan aja. ngepas nek nggih. Aja kuwatir. Nggih. Ya. Kuwatir. Oh, Arya, ya. Nggih. Mboten. Ra bakal ra bakal Ora bakal karepmu. Sik to, tembang kok diprotesi lho ora. Ya ora bakal. Ra bakal dika kuciwa. Gandeng tresno kelawan umi. Suarane Empuk Iyup dasar sing genjer. Wah, duh, sing genjer iki delok kemlintine nganggo kacamata las. Wong iki pengaman kok kacamata las. Nggo nutupi ngantuke lho. Ora bakal kanca-kanca meleke taunan kok ya. Ah, apa? Setahun turu terus ngono lho. Monggo dipun aturaken Putri Gunung Umi Afifah bersama Mandang Kara. Ya Nduk, buka celuk. Nadyan aku bocah gunung ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon Ra-orane yen bakal kelakon pepisan karo aku. Aja nganti gawe Mas. Apa kowe ra kelingan Kekocekan karo aku. Matur nuwun. Wis ora guang blas bocah iki. Nggih, pancen ya petingane nggen alusan ngono kuwi Mas Gareng. Nggih, Umi kuwi. Umi Afifah. Nggih. Lah menika Mas Gareng, Dawuh. Kula seminggu kepungkur menika nyatet Pangkur Putri Ndoho. Mangke ngampil nggen Bale Kambang kanca-kanca pengrawit. Oh, Kali mbak-mbak Waranggono dipun cawisaken Pangkur Putri Ndoho. Oh, nggih. Niki yen diwaca mudhun niku tulisane Dimas Niken Salindri. Oh, cocok. Kangge ngormati anak Oh, wedok. Sandiasma to ni. Nggih, Sandiasma. Oh, nggih, nggih. Ngaten. Ya digarap pelok coba kaya apa? Putri Ndoho, monggo langsung kemawon saking kendang. Ya, men jumeneng Niken Salindri. Yuk. Nene nono nene nono nene. Ur. Timen putra yang ngrembaka masih nangkling sakyanira kaeksi. Mas mesti kate jatuh kenyaman sakit. Oh. Dua kali. Wedok. Nduk, sugeng dalu Niken Salindri. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Iki kok nganti gara-gara jenengan. Nggih. Iso tanek, iso wareg ibarate wong mangan, anggene para penggemar jenengan menikmati lantunan indahnya tembang dari Niken Salindri. Nggih, alhamdulillah. Aku arep ngucapke selamat bubar umroh, selamat ya, Nduk. Nggih, Pakde, matur sembah nuwun. Iki diarani canom ora nglupake ibadah. Nadyan laris-larise waktu iki ning menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah umroh. Nggih, alhamdulillah. Mumpung diparingi rezeki, kita itu harus memenuhi undangan dari Allah. Betul. Lah ya wis entuk watuk barang to kowe. Wis. Wis kok banter men. Ndak aku bangga ya. Watuk kok bangga? Iya. Kan watukku ora mergo es, ora mergo nyapa-nyapa. Ngapa? Watukku kan saking Gusti Allah langsung diparingi kok kono. Dianggep kowe gurah. Oh ngono. Heeh, watuk waton ora watuk unta ya. Watuk unta ya apa? Watuk unta anggere guguk lho. Aku ki kelingan lek sampean ngomongne unta iki. Ha piye? Aku ki nggawa oleh-oleh lho asine, Pak. Apa, Nduk? Kagem mano Pak De Gareng iki. Istimewa no. Istimewa. Oleh-olehmu apa? Telek unta. Yen gelem telek unta. Ya ditumung loro ya. Moh pengen dhewe aku mau njaluk aku. Soale Pak De, sampean kan haji kae kan urung nggawa telek unta. Urung. Ning gone apa meneh ning Indonesia iki unta iki kaya empane iki langka ngono lho. Kok sik kowe iki ayune kaya ngene iki sik ngopeni telek to. Apa kurang gawean? Diformalin ora mambu. Oh, diformalin ora mambu jabone jerone ya mambu. Wong sing kena jaba tok. Wong kok bocah kurang gawean. Jerone mambu, Reng. Mambu. Berarti kowe tau ngambu. Tau berarti. Ya pas bareng kowe kae lho. Kowe tenan asli iki ya. Ya rasa hormat kanggo awakmu isih menyempatkan untuk ke sana. Ning sing penting ya ini apa wae gaweane dikumpulke kanggo niat sing becik kaya awakmu. Nggih. Nah, ngono wingi bar Bar ning kono nyawang unta. Nyawang wong Arab-Arab, apa meneh ning kono ki tumplek-blek. Jadi di sana itu banyak-banyak sekali pelajaran. Di sana itu meskipun enek wong sing sugih kaya apa, terus enek wong sing terhormat kaya apa ning desane, ning gone lingkungane dan sekitarnya, tetapi di situ itu tetap sama. Betul. Iya. Sama di mata Allah. Wis ora ana derajat, ora ana pangkat, ora ana wong sugih, ora ana wong miskin, kumpul siji nyawiji dadi siji. Nggih. Nduk, sampean wingi lek pas umroh ki kostume piye, Nduk? Kostume jenengan? Kula damel napa jenenge jubah-jubah ngoten niku. Sing putih kae, Nggih, tanpa ngoten. jahitan kae. Nggih. Kok beda karo Pak Gareng pas haji? Lha napa? Pak Gareng biyen pas haji yo macak ngene iki, dhek ngubengi Mekah yo ngene iki. Masa? Heeh. Gek sampean dikira wong gendeng no wingi. Loh, ora dikira, pancen gendeng kok. Eh, kurang ajar. Aku lah yang manut gurune kuwi kok. Wong umum, wong ning tanah suci kok dadan ning kono weruh unta. Weruh unta. Lah, pancen kono ciri khase iwane unta. Ning kene gajah. Oh iya. Oh iya. Eh, kok ket dek mau apa enggak ngono, apa ndak kesel ya, Pak Yo Dik? ora kesel mergo wedi. Yoga semene iki wis do pesen pipa gading lho. Ayo, sapa sing kepengin sempal cangkeme kae? Ayo. Aku ora. Tapi alhamdulillah aku ning kono kan 10 hari, ya ta. Wis iso basa Arab lho. Eh, elok iki. Contohnya apa? Haram, haram, haram. Kamu bakhil ya, kamu bakhil ngono. Terus enek-enek to piye ya? Najis, najis, najis ngono. Ora ono yang najis. Yo haram kuwi. Eh? Haram, haram kuwi tegese tidak boleh. La, la, la. Apa kuwi lah? Lah ya. Tidak, tidak. La. Kuwi yo mung kira-kira, aku yo ora Terus ngerti. kabeh wong iki ning kono diceluk haji, haji ngono. Ayo, haji ki tamu. Oh iya, tamu. Tamu, dadi menghormati sebagai tamu di sana, ngono lho. Mula malah nun sewu yen jaman bapak riyen lho, bapak cerita, "Le, jebul penunjuk jalan utawa sing tekan ngeter-ngeterke wong haji kuwi neng mburi tulisane, neng apa geger ki tulisane dalah." Dalah. Dalah tegese petunjuk. Dadi dalah neng kono memberi petunjuk, ora adoh karo dalang ya memberi petunjuk amar ma'ruf nahi mungkar. Ning kene disebut Dalang. dalang. Iya. No. Lek kowe ning kono 10 dina kira-kira nembangno lali apa ora? Kowe Oh iya, kan ora temen. nggo buah karma. Kowe Oh kan iya, ora temen. nggo buah karma ra? Eh, karma. Kurma. Kurma ki yen sak on wong ki pirang-pirang kilo ya karma. Gawa. Gawa. Gawa ning Endi, wis entek. Kurma muda duwe ra? Ora. Kesi kepengin kurma muda. Oh, men hamil lagi. Oh. Sing ngomong sapa? Wis tak kunci gemboke, tak guwak kok wisan kuwi kok. Ora iso hamil meneh wisan. Diundangke tukang kunci pira wene? Aja malah ora-arik Iki kon bang apa ki? Ya, ngaturke panuwun dhisik, Genduk Niken, marang ingkang ngawontenaken acara Kenduri Agung, para panitia dan masyarakat ing Ngebung. Nah, menika. Oh, nggih, niki acarane napa? Kenduri Agung, Nduk. Kendurian Agung ki apa to? Kenduri Agung ya kumpul, wis ngono wae. Oh. Cara gampange kumpul bersama. Oh, sing berarti sing nimbali dhewe sak kanca ki? Ya pihak museum dan pihak warga sini. Oh, gitu. Di bawah Berarti Pak Lurah. urunan. Ya perkara kuwi ra ngerti aku. Oh ya, didoakan semoga semuanya sehat, selamat, wilujeng. Amin. Pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi benjing bulan ngajeng saged nanggap Ki Cahya Kuntadi Niken. Amin. Garenge katur ra, Ken? Hayo ndonga dhewe to. Bener, ndonga dhewe. Kalih gareng. Amin. Ana donga. Tapi Donga sampean nyusul. sampean pas lara apa sehat? Digenani sih, engko sampean pas lara. Kok sik to? Rencana kok lara ki lho. Apa ana jadwal kok lara ki lho? Ora, ya sehat terus, didongake to. Oh ya, muga-muga sampean sehat, panjang umur, wis sampe enteke wong. Bingung sampean kok. Wong Mikul entek kabeh dhewe. kari gareng tok ya. Lah, kowe aku arep tuku kopi ning ndi? Ya wis, muga-muga umure cekak. Masuk angin yen cekak ki. Oh iya, Kulinane dawa. ini ya. Heeh, kulinane dawa kok cekak. Enten pamundutan apa, Pak? Mboten wonten teng mriki, genduk niken. Alhamdulillah. Kira-kira sing pas sampean menghibur warga masyarakat Ngebung arep ngaturake apa? Nah, Bawa napa mboten? Dibawani dhisik, Sing mengko halus napa sing kasar? Kasar, aluse wis mau. Wah nggih, Banyuwanginan mawon nggih. Oke, ya. Kula kuwangen niki lho, napa jenggleng, sing jenggleng niki lho. Sinten? Sapa? Pak De. Pak De Haram itu. Pak De Haram. Oh, halal. Halal. Halal, monggo diobral Pak De. Pak De Semarang halal. Obral 50.000 Jokowi. Iki sing dititeni bangsa kok ngono tok. Nggih. Ya bawanana, Nduk, Niken Salindri coba kaya apa? Genjleng Pak De Gareng. Oke. Urung, Reng. Urung. Kaya ngene ora ndagage to, cah. Cacek. Mampiat mayan Nguyuh kok kompak. Nabuh ijir. Lah kuwi lek diempet ya dadi penyakit ya karben to, Reng. Lek nyangking sandal ki ya padha. Lah iya. Eman suwarane gending belam miangan. Reng. Bebek lanang, bebek lanang. Pak, kaya wong stroke, Pak. Eh? Kaya wong stroke. Ah iya to. Aja to, Pak De. Iki ancang-ancang kok stroke. Lah ngene-ngene. Lho ya ngono kuwi wong tuwa-tuwa kuwi ancang-ancang ngono kuwi. Oh, ngono kuwi Nganggo ya. keder. Oh. Iya. Wah kekrek iki. Ngapa ta? Der dong. Oh, Der ya. Oh, Der. Yo, Der. Blum, blum, blum. Yuk, ayo, ayo. Der! Der. Manut tok iki, kanca-kancane kompak kok manut karo dawuh saka Pak Gareng. Sing muni musrike. Eh kok musike, gamelane ora cangkeme. Wah. Huh. Kaya gek aku mulang kowe kae piye to? Muridku lho, Nduk. Eh, madang karai. Oh. Oh. Yo madang apa ora iki? Madang kara. Den ki musik. Oh, musik. Musik. Asik. Asoy. Wah, alah TLK, TLK. Apa kuwi? Apa kuwi? Telek, telek. Wis. Mula kowe lek ngomandoe sing jelas, sing cetha ngono. Sampeyan asine aku ngerti kok nyapa cacak gak gelem jengleng jreng gawe gamelan. Apa? Soale sampeyan ning jengleng langsung ning kene, ora medun rene. Kudune mencolot kene terus ning ngisor. Ya yen sikile sik yen ndase sik. Lha malah apik nah. Apik pecik. Atraksi ya. Atraksi kok cidro. Dan namanya kita tuh sebagai seniman itu harus profesional, totalitas tanpa batas. Lah aku ora mung rumah total aqua aquaria. Malah ngombe. Total. Iya kan? Ora jegleng ora paten. Oh jegleng no, jegleng, jegleng. Ngene iki lho dagelan lek wis tuwa mesti nesu-nesu, marah-marah nyapet kok. Sini tak cium dulu. Haji lo. Pengen. Kene lagi ancang-ancang ngono wis ngangu-ngangu. Kowe nyedak-nyedak ngopo? Aku kan cuma mau bilang, Bilang apa? Apa? Jangan sekarang dong. Kalau nanti kan aku udah berubah pikiran. Ya udah. Ya udah. Ya kan. Nyeram yai Nusantara. Najan tipis ning pokoke sing ora nabuh sesuk rasa budal. Besok pancen prei yo nyandi. Ah iya, mergo prei iki rasa budal. Lah iya. Wah tenan. Banyu. Kuwi mas aku sekek Ngapa? Kon pindah gon. Oh, ngene. Lagi iki lho. Oh, ngeling-ngelingi kowe, Reng. Wah, iya. Kudune Pak De Gareng mau ora ning kene ya. Lah nang Sampe ndi? ning kono ngeling-ngelingi bapak. Aja ning kono. Nah. Lah, malah Lho nek kono ngeling-ngelingi sing ngendang nyebrang. Ketutupan malah. Bu. Arep mulih. Eh, kuwi slopku, slopku kuwi. Slopku sandalku kuwi. Dalang laris rope ambune wong ngene iki. Ora tau wisuh kowe mesti. Lho saka larise akhirnya mambu kuwi. Hubungane apa wisuh karo laris? Ambune tenan kok. Lho kok ngene iki. Kok makan ngambu. Oh. Iya kan? Banyu wangi. Wah, aku kon pindah gon rasa jeglek. Kelan kenang wetan sekarang. Oh. Dhuwur. Tahun piro montormu kuwi? Mbuh. Aku tuku ning Rajamala. Distandarke kok mati dhewe iki. Ana kowe kendaraan distandarke mati dhewe iki. Iya. Kowe pengen ora jengleng ben kanca-kanca kompat mak jreng gamelane ngono. Piye piye, Mas? Carane enek. Apa? Kowe kon dhuwur sirah gajah dhuwur kae lho. Kok aja nih? Besok kan anak saya tunangan. Wah. Jangan gitu dong. Sesuk anaknya arep tukar cincin ya kon terjun Ya bebas. wis bar tukar cincin. Terjun bebas. Sik bar tukar cincin ki sesuk meneh ta? Heeh. Lah apa ditanggap rene neh? Loh, sebagai pembuktian, ndak apa-apa sampean dhewe. Hah? Terjun bebas dhewe. Aku yen dhewe iki wedi kancani yo. Wah. Oh iya tak kancani nyuting. Hah? Tak kancani nyuting. Sampeyan Terjun kok ngono lho. Loh, lah iya aku tak support. Ora sepot ra paten. Bunuh diri kok sepot. Kaya Gatot Kaca lho Reng jane kowe iki. Apa? Lah kon dhuwur kono kan dhuwur to. Heeh, Kaya ketok Gatot Kaca gagahe. Heeh. Lah iya. Wah, mesti piye kene sorak keplok kabeh. Hebat ki lho. Sik ora iki wayang kulit apa pembunuhan massal? Kene mateni kono mateni iki. Ya kan? Lar lan kidung alas angkat. Piye neh? Kuwi suarane kirik mlaku. Kundang nunggung kundang nunggung. Lah kowe kirik wudu. Heeh. Aku lino nginjek berarti. Blambangan Blambangan. Bareng ya, Pak De. Yuk. Oke. Aja takon susah ganti sangga. Tanah endah gumelayaring gumelayaring Taman Sari Nusan Toro Belambangan mempelai Taman Sari Nusantara. Belambangan mempelai Taman Sari Nusantara. Wis pirang-pirang jaman turun temurun sing kelakon. Hey. Mohon izin, Pak, kula tak teng ngandhap mawon nggih. Nggih. Lah ngopo? Teng mriki sumpek. Oh, aja jane Apa kono ae, ngene Nduk. wis ngene. Kowe yen mudhun lak ra ketok. Panuke sindene sing kon mudhun. Ketinggalan ya, Pak. Oh ya wis monggo. Coba dulu. Lek pancen luwih leluasa nggenmu gerak monggo. Sik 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 sik. Sik kopiku mbok sampluk nyonyor iki. Diombe sik no. Kok nak wis cekake? Lambe siji iso dadi akeh men to. Nak ning jero gua. Gerajakan apa gelang alit? Monggo, Pak. Oh, Gerajakan Banyuwangi, yo. Bersama Niken Salindri Madangkara. Oke, yo. Hey. Gerajakan. Bisi-bisi samayana Madri janji Hare tiara Sir-siranan di kendangan Gandeng asli Yayo bahagia Sir-siranan di kendangan Gandeng asli Yayo bahagia. Luar biasa. Alhamdulillah. Elok temenanan, dasare le joget genduk niken karo Mbah Gareng ya kompak banget. Ah, sing ora kompak iki sing ngendang November iki. Noval Cahyadi. Ah, Noval Cahyadi. Aku njaluk dung-dunge itu akeh yo. Wong ngirit telu Lah papat. ki ngeman karo sampeyan mergo lek kakean lah sampean kok ndak napase kaya Mas ngono. Nopali ora ngingeti bangsa elek-elek ngene iki yo eh. Sing diwasi aku kok. Mangsamu bleketekanmu piye? Ku elek-elek. Tenan ngimbangi jogete si apa Niken ki medhotke usus. Iya ta. Loh, Wis. tapi jarene kuwi mau enek banyolane sampean sing enak sing tua daripada sing enom. Nah. Kuwi kleru. Sampean kan wis tuwa. Gak iso ngimbangi sing enom, berarti sing menang kan pangkat sing enom. Sampean kan joget ngono tok wis kesel. Berarti Senen kan ono. menang sing enom. Senen ono, Nduk. Sing tua kan ora iso joget akeh-akeh. Ngono jaremu menang sing tuwa. Padahal lo aku lo jek enom, Pak Cahyo lo jek enom, pamane Pak Cahyo mau joget ngene iki ndak capek ya, Pak. Ora capek aku. Ora kesel. Tahan enom kok ya. Napase sik sambat. Landung kok. Ora sambat. Ngene dirungokne reng nek dituturi karo anake. Ben awakmu iso ati-ati ning ngendika ngono kuwi. Kalah to sing tuwa. Mangkane dadi wong tuwa ki aja Lek omong aja aneh-aneh mergo ucape ditiru karo sing enom ngono kuwi. Nyatane bareng joget ya kalah karo Niken, napasmu ya entek. Ayo jajal joget neh, bajing loncat. Ketekek ketekek, ayo digantung sisan. Kenceng ngono Niken iki parah ta. Ketekek digantung pisan. Wah, bocah sadise ra umum. Lah, aku ki ngewangi sampeyan, lah nek mau dipluntir-pluntir ya sisan tak gantungne. Nek pengen wayahe. Aku Mas yo ngurmati ki, Mas yo kowe sing nom, yen aku salah ya tetep aku rumangsa salah ngono lho. Lah iya berarti kan menang di. Ya gumantung. Mantuk Sing ngeyel kan. Ndang, ngeyel mbek aku ndang. Ora tergantung pada centelan. Ora ya tetep dina iki menang kowe. Domongi wanita itu harus selalu menang, tidak boleh kalah. Oh ya yen kuwi tak dukung. Kon dukung. Bojoku ya ngono. Bojone sampean sing ngendi? Eh? Bojone sing ngendi? Ndek mau ketoke ning mburi VC mau ketoke jek enom, rambute klimis ngono. Kuwi nomor 3. Oh. Nomor 3. Sing nomor 1. Ae sing ning omah. Oh, ndelok live gak? Iki bengi iki. Oh iya ya. Aku ora gur siji tok bojoku. Ngono ngomong telu. Langsung to tibake iki. Iya. Ngono kok. Ora sombong. Ya, Niken tak golekne kanca. Sapa, Mas? Coba Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Telu dadine iki. Wah, iya. Winong karo Bir Pletuk Birgita. Birgita. Ayo, Bir. Ngaturake lagu sing lagi ngetren ya kuwi Lestari, coba kaya apa bertiga. Niken, Winong karo Birgita. Ujan ningsih, Pak. Non? Ujan ningsih. Ujan ningsih? Nggih. Kuwi piye? Lestari alamku. Hah? Oh, paramite sampun, Pak. Ya ampun. Oh iya. Dipring lho notasi. Padahal hebat. First time nanyi pujan ningsih, Pak. Wah, siap. Mergo nek Niken Salindri cacah mau wis tak WhatsApp dhewe-dhewe, Pak. Isine piye, cacah? Tak kon apa jenenge belajar pujan ningsih. Wis tak kei notasi, sini notasine sing garap aku to, Pak. Layak note gur moji-roji. Ujan ningsih ya. Nggih. Pak Gareng sampun sayang nggih jenengan. Sampun capek. Lah iya, sampeyan iki Lah aku natai niken siji we kalah samene ke telu wedokan kabeh. Piye to, Pak De, iki sampean dadi bintang tamu ya tugas iki ya ngadeg berdiri. Seharusnya joget. tidak boleh seperti itu. Tidak boleh. Ini bintang tamu pengen tuwek ngono terus lungguh tok ngono ye, sampean mau kan gaji buta. Sebagai orang laki-laki itu harus gentle. Kita itu harus gaji buta masa Pak De. Sampean sebagai bintang tamu lho, Pak De. Aja ngono kuwi, bintang tamu ya profesional ngono kuwi. Aja nganti kalah karo sing enom. Siji lawan telu kudune iso. Kowe iki jane sinden apa satpam? Wong ngeleke wong bareng total. Ayo yen wani aja bareng. Loh, ayo, ayo, ayo. Ya ayo. Nantang. Niken salintir. Eh. Ndase jotakan jeneng. Wah. Jan omongane metu anake Pak Degleng. Rumangsaku bapake karo anake ra ono bedane. Ora enak kok. Kalau berani sama kakek jangan sekarang dong. Sekarang. Sekarang. Ayo kita gotong bareng-bareng. Yo. Jangan sekarang ini kapan, Pak De? Yongko baru wayangan. Tenan kuat apa ora telu iki lho? Eh? Telu lho. Ya nanti inden dong. Kaya Apa, barang Wi? ini. Wi bahas apa ya, Wi? Mbuh kan kuwi. Bu, baru umroh ra entuk bahas itu. Puja Ningsih, monggo diaturake. Yuk berpacu dalam melodi. Yo. Pak Lurah Kliwon. Nah, sambi dhuwur. Sragen monggo. Pak Waris Sugiono, Surabaya. Oke. Pak Hartono, Gundang Baru, Sragen. Nggih. Perwakane bagot netra terus dan kulu nadyan tatan handangun nangingun tumakeng kalbu babar pacar pindho smoga binabar. Akhire iso rampung ya kan. Pujaningsih ini meskipun tidak pakai gamelan, pakai musisi, meskipun nadanya sudah rendah itu tapi tetap dhuwur, Pak. Nadanya tetap tinggi ya. Iya. Ah iya nggih. Apalagi pakai gamelan. Wah, lek ora ahlinya ahli, intinya inti, ndak iso. Ahli ahli. Tak omongi ya. Iya, Mbak. Sok meneh yen arep nembang, arep nyanyi do ngembeto emosi. Aja nesunan, entek-entekane lali. Sing lali sapa? Ala ono penyanyi telu kok takon-takonan piye. Nyanyi parisan. Kuwi dum-duman gawean ra. Gawe. Ora. Dum-duman. Kuwi wayahe ki engko ngarepe sampean sik ya ngono lho. Ah ya ngono. Biar kita tuh kesannya tuh kompak gitu loh, Pak De. Ngarepe Ora kowe kok sik lali ya. Mergo sing ngongkon ya lali kuwi kok. Asine heeh. Istirahat dhisik, genduk niken. Ah ya, matur nuwun. Ngeten, Mas Gareng. Ngono napa, Mas? Dados niki lak genduk niken ngantos goro-goro. Nggih, Dadi nggih. Engko aja dientekne kabeh neng kene ya. Nggih. Masih ada kehebatan yang terhot dari Dik Niken dan juga sinden-sinden Madangkara. Ses.